Ulang tahun buat PT Selita. Selita yang ke-75 tahun. Menika bapak-bapak Tasik Lelenggan, Pak Sujud, para bapak-bapak saking komisaris juga rawuh. Komisaris komplit. Nggih, juga menika Pak Rusdi ya Tasik Lelenggan, alhamdulillah. Tangga piyambak niku. Apa yo? Kowe iki anggere nek wong sugih mau aku tangga to kowe. Aku tangga mbak aku dulur. Kowe ngono nek kancamu tanggamu sajake wonge melaratno ora mau aku blas. Ora percaya to, Bos. Iku mek daleme niku andinge ril. Masa yo mau Ril apa? Bis. Jenenge ril ya sepur. di sebelah Pak Rusdi, nggih. Alhamdulillah sehat selalu lah pokoknya semuanya. Amin. Coba Cil, Nggih. bengi iki kejaba aku karo sampean aku ya kejaba nggawa Mbak Deni, aku ya nggawa anakmu wedok sing saka Kediri. Lintang rembulan. Lintang Kairo. Nyang apa to tak arani anakmu wedok? Dadi iki mumpung Mbak Deni ya rawuh to. Kowe kan di anak wedok ning Kediri. Karo sapa iki? Anakmu karo sapa ning Kediri iki? Wis sisi tak. Ayo akoni. Anakmu karo sapa kowe? Wis sisi tak tem debok lho. Ora lho mumpung Deni enek lho iki awake Aku dhewe. lho Wong lanang iki sing fair. Aku lho polos. Nek iya. Iki anakmu karo sapa? Iki sing Maksud- aku lho ora ngerti apa-apa. Lah kowe kok anu iki anakmu wedok saka Kediri kok nggih kok ngono. Jaremu anakmu. Wis sisi tak buang rambut. Iki pahal. Maksudnya lah jenis sakmono iku ora sak anakku wedok. Ora ana bojomu kok terus Anu to? aku gak wani omong. Ibarate to. Ibarate. Oh, Aku ngono. wong polos-los. Kowe kuwi. Polos sak pindho kuwi lho. Lah kowe iki rumah saku. Kowe iki kok ngomong aku pindho, dalang ya ping pindho. Napa ge Pak Dalang? Padha ae kok. Ya naudzubillah min dzalik. Kowe aja ngantek ping pindho. Nah, Nah, berarti sing polos ki aku. Kowe iki lho aja ngantek ping pindho. Lek iso ping 3. Malah nemen lho, Pak. Rumah saku. Gila ketoke Coba Lintang Kairo diaturi Nduk sayu. jumeneng. Tak arani tak aturi munggah engko menek rono malahan wong panggunge ning kene. Ampun. Coba trotak. Lho. Put. Lo. Masa arep ping pindho. Aja. Arep napa? Biyen isih cilik saiki kok go wedi ya, Pak. Ya, selamat malam Bapak Suarane iki lho, Cil. Piye, Nduk? Om Rudi, selamat malam. Selamat malam. Sugeng dalu Om Rudi. Sugeng dalu wong ayu. Suarane khas iki, Cil. Kowe iki piye ta? Bindeng. Dari kecil kula nggih memang ngeten iki lho. Suarane mulai cilik lha iki sing opene cilik sapa to aku, Bos? Awakmu to? Lho, oh berarti anakmu tenan. Anakmu karo sing sapa? Enek Deni lho. Kowe wedi apa piye ngakoni tak? Ada mama lo di sini. Aku lho omong-omongan karo Agus. Wo anak paribasan lho. Paribasan. Nah, ngono wae rumah Aja saku. ngedek-ngedek iki lho. Titik-titik ngaku anakku wedok rumah kamu. Anakmu karo sapa? Pokoke anggere ayu diaku anak, mangke nek Ah. sugih Anak diaku kuwi lho. dulur. Ya jenenge wong sakmene kan saumurane anakku ya tak anggap kaya anak. Lha wong gedine lho padha karo kok kaya anakmu lho. Anakmu sik cilik lho. Iki engko cilik neh lho. Sesuk tak wantem tas mulim. Maksudmu anggap apa? Ya tak anggap Mau anggap apa? dulur. Loh. Ya lek kono gelem. dulur mana? Lah iki kene ayu gek irungmu mletok. Nah. Lah masamu malah apik irung mekrok timbane irung sing mancung ngono kuwi mangsamu. Lah nyang apa? Lho, Lah, irung lah, mekrok kok itu iso? kedireken boros. Irung mekrok itu istimewa, Bro. Merkok. Istimane ning ndi? Mekrok karo mancung kuwi nuwun sewu lak masalah udara kuwi resikan sing mekrok. Lah kok iso? Hawa ta? Hawa. Bawa Oh, ulune akeh. Hawa. Heeh. Ulune akeh sing mekrok dadi nyaringe udara itu lebih sehat. Oh lebih bersih. Wong Ora ngono. percaya. Lah kan nuwun sewu koi kan duwe irung apa ora? Lho, duwe. Ning ndi gone? Irunge koi ta? Ya, Ya nang gone. ayo ning ndi gone? Ayo. Lho, gone ya ning irung ta? Awakmu jarane juragan koi. Cek ta? Koi iki manggone irunge ya ning irunge ngono. Ya ora ning irunge. Mosok irunge ning kupinge? Kan ya ora mungkin. Ya ora enek mesti. Ayo manggone irunge koi ning ndi? Lah nyapa kok ngurusi irunge keri irunge koi. Wong irunge aku dhewe kaya kene ngurusi koi barang iki lho. Kowe rumah saku ora Wong ki wong ki kaya iki lho. Lintang koi. Lintang Kairo kok. Lintang koiro. Lintang Kairo suarane penak, Bos. Halus. Iya mergo Suarane mancung.
Iki halus uga mergo mancung. Mancung. Kinat, heeh. Nek suara mekrok ngono apa iso suara halus? Lah bojomu suara apa ki irunge mancung suarane kok gembreng keterak kucing. Wi maune suarane ya halus. Terus saiki. Lho, bar kuwi terus keterak kucing. Mas aku Lintang Kairo ki najan to isih sekolah ning nyatane ya nyinden teko ndi-ndi. Alhamdulillah. Rame ning pulau Pangestunipun ning panjenengan pulau Om Jawa, Rudi. ning pulau Kalimantan, ning pulau Sumatera. Rencana Alhamdulillah. sampean arep ning Palestina ya? Loh, kok teng mriko to jenengan? Sampeyan Panjenengan nyapa to bos ngaten ngurusi niku. sinden. Nyinden. Lah kaya ngene mbok pamer ning aku. Lah bojone selentem. Nyindeni bom liwat. Bojone selentem masa kaya ngono ya tekan dindi. Tekan dindi rame. Dingenane minggat ning tilih napa tukane gelang dingi. Pak aja minggate to, Pak. Maksude bojoku ku yo rame tanggapan ngono. Tanggapan apa? Ora rame. Wulan kaya ngene kok rame tanggapan aku pengen roh wonge aku. Nah, Coba Sinten-sinten. ulang tahun PT Selekta yang ke 75. 75. Pak Direktur Alhamdulillah. Utama juga masih lelenggahan. Bapak Sujat Sugeng Dalu Bapak. Alhamdulillah tasik wungu panjenengan Eh niku. Gresel, ora kaya anakmu iki lho. Sugeng Dalu Bapak, tasik wungu Bapak. Anakmu tahu Sugeng Dalu bleyek. Unggah-ungguh Bleyek ketata. semaput ya. Anakmu. Semaput. Kan mari ngomong ini terus nek cabal balan diantem ndase semaput. Mas aku. Nggih, Kowe jane kok iso diucapkan. mancing barang. Lah apa to? Nyambut gawemu ki apa terus ane senar. Kowe gledah-gledah ning kono tak tonyo pisan sakoke. Om Rudi suka mancing ya Om Iya. Rudi? Oh ya, saya itu apa-apa saya pancing. Wah, Opo ae tak pancing. Apa lho ora kepancing wong sitok iki. Sore mau percil wis tak jak omongan tak pancing dhisik. Ngentekno duit. Yo. Iya. Buat Pak Sujud dan sedaya tamu agung. Nggih, diucapkan selamat ulang tahun buat PT Selekta yang ke-75. Semoga semakin Kowe tangane gedis. Mas aku. Ten iki lho. Lah ora lho, awakmu dalang apa-apa kok iso nggo baygon. Mbok gawe apa? kuwi antiseptik loh, itu jaga-jaga. Kuwi tak nggih nyemproti serangga-serangga sing nyedek. Nah. Contone wis seranggane. Ngerti tumo. Contone awakmu kuwi. Enggak, Pak. ngono. Kowe ngerti rambutnya susah tumo to. Tumo mbiang. Yo. Iya, semoga PT Selekta semakin terdepan. Amin. Semoga Iki bahasa Indonesia. Jawakno. Penontone nek sing Jawa nek sing Indonesia. ditranslate Jawa no. hari. Mugi-mugi Transit. Heeh. Heeh. Semoga Mugi-mugi Mm-mm. ya. Anu percaya bahasa Inggris kowe tamune reno-reno kok. Inggris, Indonesia, Pokoknya sing luar, Jawa. Sing luar pokoknya awakmu. Ora percaya kari dhewe bar Jawa Inggris penontone kok luar Oh negeri iya oke. iya. Yo. Semoga PT Selekta semakin terdepan dan jaya selamanya. Mugi-mugi PT Selekta semakin unggul ugi jaya saklaminipun. Bahasa Inggris. Ayo. Aku bahasa Inggris. Kowe ora percaya aku iso ya? Wis. Kowe aja guyu-guyu kowe ora percaya. Lah basa luar sing Ayo, mbok isoni. balen, Ayo balen. bahasa Inggris. Balen, Basa balen. luar Ayo. sing mbok isoni Luar apa? kok. Inggris apa? Inggris, Inggris. Ngono kementus. Iso iki. Omongan karo aku deluk-deluk but because deluk-deluk ngono ayo jajal. Jajal. Iya iya iya. Inggris apa Hong Kong? Iya, iya. Inggris. Anu Nduk. Ya kuwi padha kuwi. Dari kamu bahasa Indonesia dulu. Semoga PT Selekta semakin terdepan dan jaya selamanya. Mugi-mugi PT Selekta makin unggul ugi jaya saklami-laminipun. Nah. Big class. Lah kok Apa? sithik Big tok. class sih Iya, artinya sing apa? apik kan, Mas? kelasnya Apa? lebih bagus toh. Iya, Iya, masa Pak. mau sithik tok. Ya sithik ae rasa. Lah sing ngarepe kok gak diterjemah nih? Ah mugi-mugi iki apa? Mugi-mugi itu apa? Golek Bahasa Inggris Inggris. jajal golek. paling tidak Nek yo. kamu sana mugi-mugi kowe. Kowe ape mateni kancane kowe. Paling tidak Semprot I baikon. hope ngono kuwi lho. I I hope a student class big. Ngono titik-titik No smoking. mbok wis rawungmu sapa aku gumun titik-titik omongan ngene lho Kang Badewe panggang ngono Endi? opo Aku mau nyelui badui. Badui kecerekmu lah. Ngene lho Kang. Badui saiki ngene. Nyapa Badawi bocah kan ngene. Badui. kuwi sapa kuwi ya kuwi sapa muni apa kowe Lah, napa? muni apa kowe mutasan Badui. Anu Badawi. uduk Badawi ya mau. ayo Ndra tutuken Ndra Enggak, Lintang diaturke buat Pak Sujud Nyanyi apa, juga Dok? para Ngaturi. bapak ibu Buat- semua keluarga besar PT Selekta. Nggih, semoga buat Bapak Sujud dan semua keluarga besar PT Selekta semakin sukses ke depannya. Amin.
Semoga sehat selalu Bapak. Amin, nggih. Tambah-tambah rezekinya. Amin. Amin ya rabbal alamin. Anu ya, nembang njajal ngangge bawi, Nduk. Bawa. Bawa. Kula pengen Banyuwangian iki. Sirku tak bawa. Apa to, Cil? Kowe muni bawa dadi bawi. Sik saiki lek Bayi duwi. Kok panggah Bajuwi to, Mas? kuwi mara tuaku mbiyen tak sawampruk Mas aku. Oh niku wau to. Iya. Apa? Anu by the way. Ya buat Ayo. nembangin apa lek Banyuwangen? Bawa Banyuwangen nggih. Bawa nggih. Membiat mayone. Suarane sapa? Suarane sapa? Sing urung teko Banyuwangi Lumajang wis balik kuwi mau. Lah nyang apa? Suarane saka Membiat mayon. Lah awakmu Membiat mayon. Nyang apa to? Tak kowoprok lho. Lah kene yo jebolan Banyuwangi kok. Banyuwangi pundi? Banyuwangi. Sampeyan niku Banyu Mili. Alasku mitir sing bendi Oh! kok ngene kan. Sing awakmu sing Acian. alas kene. Aku nongkrong ning jero mobil, sing takon ngono koplak Oh, ngene. iya. Kok aku karek nampa ngono lho. Sing gawe pondokan dhewe pinggir dalan. Aduh. Mas aku ya plak lumpuh plak aku. Kulak kleru tak bener nih. Iya. Ya. Ya. Lho. Mas. Mas bakul dak bayang. Membiat mayoni Yo, enak-enak no yo te alon-alon biyen hang penting kelakon Dion. Yuk. Jiro lupat. Terus Cil, dalam kono nek dalane apa ora? konten. Rono, wong telu rono. iya, Ben rada iya. gerake iki lek kowe genjleng iso rusak. Nah. Eh, suarane Ho, ha, hi. Yo, alon-alon biyen hang penting kelakon. Cil, kurang ngombo kono. Enek dalane ora kono. Nah, nyedak para tamu kono. Mas Percil mawon to? Lho karo sampean Ya, karo katut wong telu Oh, iya. katut. Nah. Ayo, Eh. kula nyelukin nah. Lah gawe apa to kuwi? Ayo nembange buat panitia kok buat penonton Gowo palu. ben ketok kok kono. Nah, Sewu Bapak sedaya kemawon Ibu. halus dan penak iki suarane. Nek ngono kan nyelot genah to. Nggih. Pamriksa nyelot genah, nyelot cetha. Iya, Ya nduk, terus nih. Suarane Yo, enak-enak to nek hang penting kelakon. Cil penak ku lek nang kono sajake nang kolam kono njaba kono. Wah, Ngene lho, Bos. Aduh Masa golek. Pokoknya kene Pak Ucut ya aku ning ngarepe pas ngene ngene. Gelem kowe. Ayo ning kono ora apa-apa sik untuk lagu ini khusus buat bapak-bapak, ibu-ibu sing wonten kursi tamu. Nah. Gandeng bala biangan Ora Dion. nyerang biai Syukur. Aku ngomong ora koden. Noswan Apik. Ya. Piye rasamu ngrungokne suarane Lintang? Suarane lintang, gamelane nyampleng, kendange Nyampleng. pas. Dalange? Dalange nggih sae. Saya jos. Sae jos jenenge ku wis sembarang saged. Nah, Kowe leres. kowe ngelem aku pek enek aku tok. Lek rene aku ngrasani kowe. Wah, Iya. kok ngamuk. Kok iya. kamu ngomong iya. Ora. Ning ngarep kowe beh sampeyan dalang paling ganteng dhewe ning ngarepku. Ning mburiku dalang apa kae Ya, wingi tombro dirasani. peto. Iya. Ora. Mas aku. Tapi lek engko sampean rono to. Engko pas gara-gara tak dudoi. Aku duwe murid. Kowe. Anak. Awakmu kok duwe murid iki. Nan kok gara-gara unggahno ya. Gara-gara ya. Ah. Tanggane aku wis ngopeni bocah iki tak kon joget serampat istimewa, Mas. Tekukane boyok apik, Boyok iki jangkane sikil apik. persis karo
aku. Esem-esemane. Gara-gara ya. Mimike wajah, mimike wajah. Percil iki kaya piye lak joget. Diwara-warane sik no. Engko. Nanti tunggu saat gara-gara muridnya tak percil. Ya, ndu. Ya. Engko gara-gara ndu. Mas aku. Ya nduk. Pianyu Ngene iki. Oh enak. Ngene iki lek ora ning selekta mergo saka mareme ati ngono ora kedadian. Ya. Leres. Kowe tumon, kelirku nendi? Lah niku Lah Lah, niki. adepku nendi iki njajali? Nerono. Lha ya mergo saka maremku pengin nonton kowe kok kono nggih, lho. nggih. Pak Sujud Nggih, mantuk-mantuk karo mantuk. mesem nyawang Mesem. nglintang. Nggih. Kok yo Bareng mirsani slentem Pak Sujud gedhek-gedhek karo mesem. Nggih. Ning bareng nyawang kowe kok Pak Sujud kok kaya ngene-ngene nyang apa? Napa, Mas? Kowe urung nggae parfum kowe? Ora pengen ngekeki dhuwit, tapi dhuwit ning kene. Tak sewu ampluk ngawur. iku lho bojomu diadepi dalang. Terus ora apa-apa kuwi los aku ya. Bojomu lho kuwi. Lah Apa? apa madhep rono ora apa-apa to? Lah Eh. bojomu didep kirek kowe ya ora nesu. Lho, Ha kowe padha areng ngirikke aku kowe. Ora iki lho. Eh? Bojone iki lho. Enek temu pirang perkara lagi kowe karo ngomongane ngirik. bojo lah awakmu ngomong kiri. Ora, Pak jenengan Ora, anu boleh. cobi jegong riyen pripun? Anu, saged mboten? Lek perkirian ki ketoke apik kowe. Mas aku. Ayo to. Sebenarnya Pianyu wetan. Wetan Segara Lor lan kidul teh. Lor lan kidul alas sangka Lor lan kidul dot, lor lan kidul dot. Kaget aku. Son Patenono sone anu lho mike Patenono sing. Aku ki roh lemu ning kono ki melu, pengin melu rono ngono. Eh sampean kono ya sampean kono. Yo. Hangkaliat Belambiangan dong, belambiangan dong. Belambiangan Ojo Takon seneng susah nanti Taman Sari Nuswantara. belambiangan umelaring taman sari nuswantara belambiangan umelaring taman sari nuswantara. Nyanyine apa, Dok? Diceblokne apa, Dok? Anu, Pak. Dilebetaken apa lagi? Gelang alit kenek, gerajakan kenek, manut anu. Gelang alit ke Mama? Gelang alit. Oh, Nggih. Nah, cocok. Gelang alit sing piye, Cacil? Aduh. Dor. Tembak. Dor. Iku kuwi waktuku kecil nyapa kok iso. Prok jadi apa? Malah Pak Tarno. Mas aku. Wih, gelang alit ya iki lho cakoknya. Yo Siarno. Yuk, gelang alit bareng-bareng masih bersama Cakra Budaya. Daliso. Banyuwangi piye? Yo.